Purwakatan seterus nomor tersembah nuan ingkang keparangan yang kebeskar puni kau kembali. Jan-jane dek aku wis rindu wis rong taun lawase ora ketemu eling-eling dek jamane semono runtang-runtung aname ra ono liya. Timbang kulete sing apik alu wong palen wis dadi anteping kalbu tak pilen jiwa raga tulus sing ati. Jan-jane dek aku wis rindu wis rong taun lawase ora ketemu eling-eling dek jamane semono runtang-runtung anane ra ono liya. Timbang kulete sing apik alu wong palen pernah mbok sabar ora kesusah yen kesusahan dene wis mesti kira saestu dik wis dadi anteping kalbu tak pilami jiwa raga tulus sing ati. Matur semanuwun.